anakku sing ayu dhewe karo kowe tulis anakku larang sing bagus dhewe para suwanu wis tak tampa ya nduk ya li wong tuwa wis iso ndonga marang Gusti awakmu bisa ayem tentrem atur runtut anggonmu omah-omah ngono ya nduk isih Rama iku donga pangestu ingkang kula suwun ingkang kula tampi Rama iku nek ngene nduk cahayu rezeki wonten dawuh Rama iku awakmu dina iki wis dadi garwane Kang Mas Luris jejering wanita nduk kudu wani ditata karo garwamu kudu manut karo garwamu apa sing dadi ucapan garwamu ngono